gubuk kae biyen tak goleren ing jagak kebak tulisan warna abang oh isih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae andung tresno tanpa bantal tanpa kloso bote ke taman asmara gubuk kae nyimpen wadi nganti besok ora bakal lali gubuk kae kembak cerita ngawengi nganti gagat rino Kuntoro laras datetan sakjroning ati datan luntur weh kang gawa joget berangkat ati aku kowe dadi garwa mergo leren neng gubuk asmara diangkat ringen anom Pak Sonar bergoyang Bu Sulastri ye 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 yen liwat aku kelingan ye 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 gubuk kae biyen tak golaran ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara kae tanggo andung tresno tanpa bantal tanpa bote ke taman asmara gubuk kae nyimpen mati di besok aku ora lali gubuk kae kebak cerita ngawengi nganti gagat rino ringen anom semakin jaya ya bersama Gundul Laras apa mas? Kuntoro Laras lah kae lho nun sewu Mas Jidul apa sayangku? Kang Jidul kan pengarang lagu lara-larae terinspirasi dari apa sampean menciptakan lagu Gubuk Asmara. Oh nggih, niki dereng cakep. Kurang sak pupuh. Urung. Aduh, ayo kawan. Goblok tak tuwapuk cakep. Kowe iki goblok kok dipotong iki malah awake dhewe bati Mas. Adetan sakjroning ati. Iye. Saya merak ati. Aku kowe dadi garwa mergo leren neng gubuk asmara wilujeng dalu Mas Heri sayangku Miat lang ninggang lang yonat ler pandan montan ngono ki lho nggih kumat dalake kumat Mpun Mas burung Dedeng nun sewu Mas oh nggih aku tuh wasan seneng aku ya sanete ora wilujeng dalu bujange padahal ngono to bintang tamu sik Kang Jidul nggih aku tak nyuwun
Napa? keterangan saking sampean terinspirasi dari apa lelagon Gubuk Asmara niku cuma sekedar karangan apa pancen kenyataan. Oh nggih, niku anu bucange, niku asline aspirasine nggih saking kisah nyata. Oh ngoten. Nggih niku dijelasake kemawon riyen kenalan riyen etok-etok nggih. Alang kok kenalane kowe. Kenalan Keri lho. Keri. Wong Sing- pengen lho iku dijelasne. Oh Heeh. Tang tamu ku sing bayar kono kok goblok. iya. Gubuk Asmara niku anu bucange ngapunten sanget nggih. Iya. Niku riwayate judul piyambak. Oh, ngono. Temburi kula nenten sawah. Iya. Terus enten tiyang selingkuh, ngono to. Oh, tak pikir rek selingkuh sampean. Lho, Asline nggih, nggih. jane, tapi Asline nggih. kan diselewekne ngoten lho. Heeh, jane iya ning kalau Isin. kok enek sing kata-katane Napa? warna abang isih perawan. Nah, Apa lek niku mboten saru, niku Sik. kan coret-coret to bujange. sik Mas? Dalem Apa ora nek hotel kok nek gubuk? Lah niki pencipta lagu pekok ngeten lho. Mesine hotel ora gubuk. Marajogo sekarang diperagakan. nah, Nggih ta? nggih, Rikala semanten jenengan dalam arti kisah nyata. nggih. Ning kudu enek gubuke lho, Mas. Oh nggih, tapi niku kan gampang riyen kula tak uluk salam riyen kalih tuan rumah nggih to. Monggo. Nggih, ngoten tadi. Perkenalan. Oh, no, Ya. dadi bintang tamu ki saorane ndayo ngelem desane karo ngelem Lho iya. tuan rumah. Pak dhewe karo Pak Soleh wis apa? Dipun tepangaken lho bucange. Monggo, Kula Mas. Tetep jidul. Iya. Barang siji mentul, irung, Oh. lali to sampean. Lah siji. Ah, kula jitol. Nah, Barang siji mentol. apa wi? Udun, Mas. Nah, itu penjenengan sinten? Sik. Jidul, Jitol. Jitol. Jadi pas to jitol. aku gak kalah le. Apa? Jidal. Tegese napa jidel? Napa, Mas? Barang siji cemantel. Napa niku? Napa? Kaca mriki. Oh, kaca mripat. Bener to lho. Ya lah, kuwi jenenge jidal. Ora harus dalange. Brengose ya Pak Ladusing. Lek ditakoni wong penak. Sapa? Kaya sapa? Kaya sapa? Pak Ladusing. Ora ngono wae. Piye, Mas? Kowe iki arep ngelokne kaya keset raimu no. Ora ngono. Erni jatuh cinta karo aku mergo brengosku. Lah ngopo? Mari keri. Lek ditakoni wong penak to, Cak? Piye? Kae jidule sapa? Kae jitule jitol. Kae jidole sapa? Kae jitole jitol. Tel. Jitel. Nah, iya. Jitole jitel. Jidul iki kaya apa to? Kaya tol. Kaya tol bocane. Walah kere. Terus lek ditakoni wong Solo ya ngerti apakmu? Lah aku kulino nang kulon, Mas. Nek kulon, Iya. pomo arep nang ndi kowe dol ngono piye? Lho, piye? Kok arep nang ndi dol ngono piye? Oh, kok sarep nang didol panjenengan badhe tindak pundi dul? Oh, lek jenenge jidul, lek jenenge jidel. Arep nang ndi kowe tel? Panjenengan badhe tindak pundi? Tel. Telo dhewe. Kuwi lek wong anu Cak, wong Solo, lek Surabaya rada kasar. Arep nang ndi kowe dol? Wong Surabaya ngarani kowe kon, ngarani arep ate. Rek, arep ndi dol? Ate nanti kon dul? Nah, lek jenenge Sik, jidul, sik, lek sik. jenenge jidel. Arep nang ndi kowe tel? Ojo bayi. Ndang to? Ate nanti kon tel? Nah, kuwi lek jenenge yo, apa jidel lek jenenge Pak Soleh. Pak Soleh. Arep nang ndi kowe le? Ate nanti konsol? Lah lah. Kuwi lek jenenge Soleh, Soleh. lek jenenge jitol. Arep nang ndi kowe? Tol. Ate nanti kon? Ayo, dicetake. Lah ate nanti kon? Ayo. Ya ora wani to, Mas. Lah ngopo? Lah ten riku kok. Awak dhewe cah sungkem ono ngersane panjenengane Bapak Soleh. Bapak perlu ngerti Pak Bapak Soleh. Garwa Sarimbit. Mudah-mudahan panjenengane Bapak Soleh tansah pinaringan lumuntur sih ono ngersane Gusti Kang Maha Linangkung, Amin. tebihna godha rencana lan memala, Amin. cakna dumateng kamulyan katentreman seger kuwarasan Allahumma Amin. Dan Tok. mudah-mudahan- Dan mudah-mudahan Desa Ringin Anom semakin lama semakin kokoh perkasa,
tidak ada kendala, tidak ada rintangan, menjadi desa yang penuh barokah, kebak barokah, selalu ngeronce kembang kerukunan dengan tirta kawicaksanan, selalu memperkokoh persaudaraan dan tetap menjalin persatuan dan kesatuan. Desa Ringin Anom menjadi benteng jati diri bangsa. Allahumma Amin. bucange. Dalam Jan penjenengane Pak Soleh iki grapyak Grapyake. andap asor mering sesomo. oh tenan kok Mas. Nggih. Rikala semono ki aku sowan mrene Pak Soleh kula mbok ngambil yatrane ora kok mek sithik Mas akeh terus mbuh sesuk ki piye aku ya bingung Lek sesuk dipikir iso, tapi penting dipikir saiki Mas. Lah iki lek ngono aku ra sida melu aku. mara coba Mas Penjenengane Pak Soleh kuwi sugih wedi, sugih ngati-ngati Mas. Oh, iya. Berbakti kepada istri, berbakti kepada negeri. Negeri. Jadi Pak Soleh ki ora kersa kok sobo kabeh kaya Mas sapa jeneng Heri. Heri ora gelem. Ora gelem. Swayuh ya ora gelem, selingkuh ya ora gelem. Kecuali kepepet. Ngono ta kuwi? Apa nek sing mireng apa nek sing krungu lek Pak Soleh kuwi selingkuh? Ora. Ah, ora enek Pak Soleh wong saking primpene lho, Dol. Sumpah to. Lah, jenenge Bu Sulastri gawane Pak Soleh lek nyalami karo jidul sakit tresnane karo budaya. Ya Allah, Mas, enek ping 10 lek nyalami. Aku salaman apa wong bingung jane. Kang Jidul dipun unjuk kopine. Lah bikin Pak Ngoten Soleh bujange. wong sopan Ayo. kok. Kang Jidul dipun dahar jajane nganti ping 10. Ngajeni to Mas nggih? nggih Ngajeni. Bareng tak tamatne. Bu Sulastri ki jebule pamer kalung. Lah, Kalunge kuwi anyar. pelecehan. Keliru. Ya Mas. Mak Keliru. Gandul. dudu kalung Apa? gelang karo ali-ali Gila. Jane asline pamer kalung niku mboten Bu Soleh. Sik, Mas. tok. Mas. Masih jidul ngeten-ngeten pamer gelange sepuan iki lho, Pak. kuwi Mas tenan podu mara coba Mas Nggih, anu dipragakne Gubuk Asmara. heeh gandeng Gubuk. Nuruti dalange. ora ngono Mas dadi Maksudnya nuruti iki ya persiapan to. para pamirsa ben ngerti. Dalam arti seperti ini. Jadi ngarang sebuah lagu ora syukur ngarang. Nggih. Nah, Ono maknane gandeng kuwi lek ngarani apa? napa Apa, Mak? Lek ngarani kuwi Bal! kisah nyata. Ayo diperagake. Aku rumah sang wedok kaya Mercoba. Rungokne sik. Mara coba gubuk asmara ki kisahe piye? Saiki kudu ana gubuke. Truk. Truk. Malah kaya kethek awakmu. ketopake metu. Ngene, aku ngerti karepe bujange. Piye? Lek ning Rone Sidi to, Rone Sidi ki kan nenek gubuke. Lah iki lepso apa mungkin? Saya bawa gubuk sini kan tidak mungkin. Lah sadurunge ya Awakmu pesen dadi tak gubuk, soleh. dadi gubuk. Dadi gubuk. Ayo dadi gubuk. Ala Wis ora. to. Bayaran dong jelas wis reno-reno lho. Wis to ben sing penting mereka nyambut gawe iki kudu bersyukur senajan to dikaya ngopo. La ing sakartum la ajidan aku mbala ing kapartum ina jabila sadida. Wis kene jangan tumpak kene. Alah. Urip gubuk mlumah. Mosok gubuk mlumah. Ya dadi gubuk. Lah kula digolekne gandengan no, pacare sing milihne sampean no bujange. Samene kean ki rumah saku liyane Mary ora enak. Nah, monggo Mbak Mary. Ini. Sing meri iki sindi. Iki kisahe gubuk asmara ngene iki. Nyapa wae kowe ngalih? Anu Mas, Piye? ngapunten gubuke mbok patos lintune wan. Ngapa? Masa ditumpaki wong sakmono-mono gedine. Goblok ya apa? Lah aku bosok niku. Manuto, awake dhewe sing penting dibayar. Urung ngrasakno kok wis menolak. Kene diajeng cakto marang pun kakang wong ayu. Tulungi Kang. Kene Lah, Mary. kena asam urat pisan. Ayo gubuke nggih ndang mapan. Iki enek dramane. Ndang to. Saiki to. Gubuke nggih ndang mapan. Sida. Karo Meri ta? Iya. Kowe tak omongi Mer. Lho ndi kene? Lho nang kene. Kene. Aja ngulang ngalih to. Diajeng. Dalem Kang Mas Cito. Senajan to wong tuamu ora setuju marang aku yen aku ngrabi sliramu ning atiku
karep bondo cupet paribasane tetep tak lakoni wong ayu. Aku anake wong ora duwe, aku Joko Mlarat. Mula tinimbangane awake dhewe ning hotel ora gablek duit. Terus terang aku ora gablek duit arepe ning hotel kae sajake ana gubuk. Awake dhewe pacaran ning gubuk ya wong ayu. Iki gubuk arep nggo mesum apa piye? Meneng wae. Bapak gremeng. Apa? Ngene iki piye? Bawa. Nggih napa Mas? Wis to manut to. Ora ragat. Ngene Manut to. Wis to meneng kok. Manut nggih, manut Mas sing dereng diomongi kok. Kowe nek goblok meneh. Piye? Seniman itu kudu kreatif. Ora mek karo ngono-ngono kuwi dadi ben ndak padha karo kancane kowe goblok meneh. Ora padha lek tapi ngene iki aku ya bosok ra iku. Basa tak idoni cangkemmu. Ayo. Wong dibayar. Mas, Kowe ora isin karo komet, kok komet. iki ngawur. Komat. Wong arepe dijok. Tomat. HP-ne error kok. Nah, enak. Yo. Sampean antengo ning kono Kang Mas dadi yo gubuk wis to meneng pasrah. Bayaran 150 ndasku jejeg iki. Rai kowe goblok keramu. Meri. Dalam Omong ngono, senajan to dadi gubuk bagian-bagian. senadyan to dadi gubuk wis to anget-anget Mas. Awakmu dilokne elek ora gelem awakmu lho cah cilik-cilik rasani. Rasane piye? Tak jitol bawa kok kaya gendruwo. Alhamdulillah, Mas. Lho, wong dilokne gendruwo alhamdulillah. Ya alhamdulillah, gene enek wong sing lokne aku kaya gendruwo. Gendruwo ki bangsane jem setan, gendruwo ki rupane raine ireng, matane abang. Roh aku. Awakmu apa wis roh? Wis, Matane gendruwo. wis Kaya sapa? kaya raimu kuwi lho. Balik. Yo. Ah. Diajeng. Dalem Kang Mas. Tenan aku njaluk sepuro sing gedhe lho ya. Aku arepe ning hotel ora gablek duit saiki ning gubuk sakanane sing penting tresno ya wong ayu. Gila. Sabari wae ya wong ayu yo ning Ya gubuk. piye to Kang Mas? Kenyataane ngene iki lho. Abot lho Kang Mas, mosok aku lho mbok Oh, pilih ning lah, gubuk oh, lho Kang Mas. Tapi gedene tresnaku wis to Kang Mas, sing penting karo sampeyan ning ndi ae tak lakoni Kang. Iya dalah. Laken ono aku. Ora krasa iki. Lakoni. Dilakoni. Basa kok. Oh basa, ya basa Ora bener. ngerti basane. Ora oleh dibasakne. Wong kok. Ngono ki sarwe gua tak tumpaki kok. Doh. Kok malah tumpaki. Ngawur yo. Lah kuwi lek diterusne yo kintil aku Mas. Kono Kowe lek karo Jitro jaro susu tak topapuk cangkemmu lho. Wong lek diarani Anarkis. Kang Mas, iki to gubuke awake dhewe Kang Mas, ya ampun, kok ya bledok. Meri. Mer. Lek ngresiki bleduk aja nganggo tangan, nganggo iki. Kelek anu Mas. Nyilo tutuk gendang ya Mas. ora lho, panjenengan dalange bareng koclok. Nyapa lho dadak prahmen ngene bareng. Ah ora ngono lek. Lah iki jalang lek koclok suwi kok. Oh kuwi. Koro. Ayo. Mara coba. Yo lungguh. Kan kata-katane ngenten Mas Heri. Pripun? Nyingkar nyingkur. Dadi lungguhe nyingkar-nyingkur, Nduk. Oh, ngono. Sampeyan ngadep rono. Nyingkur. Oh iya Kang Mas. Nyingkur. Aku ya bagi ana nggon to Kang Mas, aku lo sempit delok ana mung karek sakmene lho kaya sedeng to bokongku. Engko enek anune dhewe. Pokoke Aduh, Mas gendер. Aku rapal cangkeman. Hei, piye Wiwit. Piye Mas? Mas Heri ditoto sik. Lah kok linggo mak celenet ngenok. Delok ngecap ora iki? Kuwi iki meneng wae wong sing numpak iki wong wedok lho. nang wis to Iki anget-anget. malah oleh vitamin kowe nek goblok. Vitamin apa? Beneke kaya keganjilan mbakpo. Kuwi aja kok anggap bakpo. Anget-anget meneng engko Yo. sukel anget. Yo Mer, awakmu ndang nunggu cenget. Ya. Nah. Iki sing kepenake karo truk. Halus. Halus. Anu mboten ketoprak Mas, bawa. Nah. Anu. Nyingkar nyingkur. Sing buruk saya ditetep-tetep ning lho Kang Saku. Aduh Mas, ki kok Ewe. Mas. Anak apa? Anu ki mang wis tak resiki lho. Kang. Gatel. Kok berarti lek gatel yo enek anune lho, Nduk. Gubuk enek ulere digoleki. Ayo digoleki ayo. Ndi to? Ayo digoleki. Mosok ya uler dene lugote sepira lho Mas. Ayo. Kesot dirokok. Lugote lho Mas. Tak ucul. Piye to Bung. Mer iki? Sik. Wayahe kaya eto-etoan Ora. piye
kok. Lah kok ngudari tenan to? Iki pacarmu di pekok iki. Lah iya. Lah kok malah dirogoh. Weh meri iki jan pekok. Ayo nang ngebubrah kok. Gatal digoleki. Nah, ayo. Anu ulere gong temu sing marai gatel meng lho Mas, jajali to ulere sing Kuwi meng lho uler apa udut? Malah tak mut ndasmu lho Mulan. Lah kok malah kok rogoh ngene? gubuk kok protes. Kowe meng dudu ular goblok sing ngobah ngene meng. Apa? Entung. Weh meri temen. Kene. Sik gubuk ki aja protes. Aja protes manut. Lingsem yen oke muta. Sik. Enak ya Mas, suasanane mendukung lho Kang Mas. Rasa silir-silir, terus awakku trecep-trecep kok. Terus? Kok wetengku slemet-slemet. Terus awakmu krasa Aku ngentot. ngentut to. Ngentut. Meri. Meri pekok. Sik. Tuh to omong-omong. Sik, Tul. Pripun? Apa Mas? Sampeyan dadi gubuk. Ora lha iki mulai goblok lho. Sik, kok sik sampeyan dadi gubuk, balik. Terus kon piye? Ah, dadi gubuk maneh. Meri ning ngarep, Aku ning ngarep. Kang Jidul ning mburi. Mas, Mas. Ini. Asik. Iki lek numpak rodok ngarep ndasku ilang. Lah nyapa po aku? Goleki angel lho Mas. Lah ngopo? Lek mlebu ning Kesedot. Aku kok tukang nilep to Masamu, Po. Meneng wae. Aku kudu ngentut dadi nek pas posisi ngene iki pas. Kowe rangsang-sakne yo. Piye? Mosok perlu dianggang-anggang, mosok mak belek ngono. Permasane bawa ya aneh-aneh. Obat totalitas kok jenenge nyambut gawe resiko apapun itu ditanggung. Ah, iya. Wis pangga wis dipikir. Nduk, Mer. aja omongin ndang sisirane lho. Dadi profesional wong Iya nyambut dong, gawe. Iya dong. Oh, Iya. Terus. Lah, coba iki. Bawa Kok kaya kethek karo babi. bosok. Mane Bawa bosok. aku kaya asu dikerah boyo ngono lho. Kuwi oleh gandeng kentir malahan. Kang Mas, aku wis Kang Mas. Wis piye? Aku wis gak serem-serem wis metu maces ngono. Coba iki. Wah iya. Wis terus Apamu Sik krasa Kang kaya Mas. suwek apa ora? Iki jane ya piye iki? Rokmu. Gubuk kok koyo ngene Alah, wis- lho Kang Mas. Iso terusno ora Oh, apa-apa. ingkat-ingkat, gubungnya ingkat-ingkat. Enek pakune. Enek pakune. Digebuk pakune. Sik ta. Nyanyi. Mer, ayo Mer. Wis to ben aku ben dituntut-tuntutne sik. Pakune Sik cidep to, kok. tak nikmatane kok so. Pesake lho aneh-aneh. Tak nikmatane sampean ku grusa-grusu kabeh iki dinikmati. Lah, tenan, Wis aku ki trimo ning gubuk. Terus mbok kono ngene, mbok kono ngono. Hei. Lah, Anu mbok yo sing lerem atine. Pak. Kabeh kuwi Pakune ora kono lho. Pakune. Eh, Pakune ndang. Pakune. Ayo. Salah. Kowe iki ora. Oh Meri bocah kentuk. Aku pegah aku robokoke. Anu- Meri malah merangsang lho aku. Sik. Anu nul. Dol, panjak-panjak kan numpak kabeh pisan ngene. Sik Mas, kan anu pakune modho. Kowe ndak manusiawi yo. Ayo wis ngadeg dituthuk. Ora ngono kuwi lek nuthuk. Ngadeg dhisik sing rada banter. Ditutuk. Ditutuk. Lah Pak. Pakku modot kok disogrok ngene lho. Dek, pakune di Pakune payung kok. Pakune payung kok. ngono, Mer. Aku Ojok. ora. Banyolane cuma jelek. Kowe iki pekok nutuk ora nyawang-nyawang. Ah iya. Paku. Ngenek lato-lato. Kuwi lak paku biasa, iki paku payung yo kudu diodat to. Nun sewu Mbak Meri, Dalah. Kang Jidul, Nggih. Kang Bowo, Nggih. menika minangkani pamundhut. Sadurunge awake dhewe ngaturake lagu-lagon sing sepirang-pirang iki Nggih. ngalap sababiyahipun sholawat Oh, nggih. badar. Mugi-mugi kanthi sababiyahipun sholawat badar menika panjenenganipun Bapak Soleh anggenipun kagungan kersa saged lulus rahayu kalis saking pangrencana Allahumma Amin. Nggih. Allahumma Amin.
Mugi-mugi pinanganten Sarimbit menjadi benteng jati diri keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Monggo sing kang dicuwun jumenengaken sinten? Mas Sido. Apa sayang? Gak sido berbuat to. Ora sida lho wong karo Mas Geri dindek kok. Ora sido berbuat. Lek berbuat engko ae. Ora iso wong. Wis ora kenek Ora kenek. gubuke jeblok lho Mas. Wong bawane yo urung cukup kok ya. Sing tak teni berbuate. Lah wong gubuk kok kenek-kenekne ae. Dalang asline iri pengen berbuat karo aku. Gak iso. Piye? Karo debok kok kono. Arep minta. Bucange. Dalam. Niki panjenengan kula pitados kali panjenengan. Pripun? Sampeyan niku dalang luar biasa. Sindene sampeyan iki ayu-ayu. Nggih. Aku ngerti kok Mas. Iki bocah iki. Nah, cah ayu to. Nggih. Iki umpama sepeda motor iki Scoopy. Nah, iki Ah. mau ibano Scoopy. Sekolahe Scoopy. Sekolahe kuliah pinter. Nah, Oh. lah iki Jupiter. Jujur, pinter, terdidik. Lah lek Mbak Ana iki PCX, penak, cerdas, ekonomis. Tek bojoku kayak sepeda motor apa, Cak? Bojomu ke sepeda motor lanang. Apa? Tiger. Apa tegese tiger? Tilas gremo. Oh alah kere. Maksudku iki ngono kuwi lho, ABC-ne. Tenanan. Mari Ya coba. monggo bucange napa sing dikersakne? Menika kalau wau monggo sakderengipun nglajengaken anggene gegojekan Nggih. menika ngalap sababiyaipun selawat badar. Oh ngaten. Ning ngene ya nduk limbuk piye, Mak? Aku iki dikomplain karo penonton. Perkara apa? Ha limbuk cange kok sampai jam 1:30. Monggo saiki sing sampai jam 3 ya akeh. Nah. Lah Jane- mau aku diparingi kamardikan karo Pak Soleh. Nggih. Dalam arti ngene. Campur sari los. Lakone titik wae, sing penting regeng. Nggih, manut aku. Nggih Mas lek saged niku lakone sing akeh terus bintang tamune titik. Ngoten Mas. Ya kepenakan raimu. Ning panjen pun wajar niku ora pelawak, ora bintang tamu, ora sinden, ora dalang. Lek diarani dicondro kalih penonton pun wajar niku pro kontra. Nggih, Mas. Mesti ana sing seneng, mesti ana sing ora. Lah dalah. Mbok kondang kaya ngapa, pelawak kondang kaya ngapa. Mesti ana sing geding, mesti ana sing demen. Mesti. Nggih. Lagu yo ngono. Lagu karo gubuk asmara, yo enek sing geding, yo enek sing demen. Dadi lek siap dadi seniman, kudu siap dikritik ngono. Nggih. Nggih, Kula yuk. nggih matur nuwun. Nggih, sholawat badar. Nggih to Mas. Sholawat datar. Salatullah. Wah. Dalang lek suarane dawa wae mesti ya dawa. Salamullah. Yo. Allah Tuhan Rasulillah Salatullah Dindene kur. Salatullah Ala Yasin Habibillah Tasana bismillah wa bil hayati rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badriyah Allah ya le. Mugi-mugi kanthi sababiyahipun selawat badar menika panjenenganipun Bapak Soleh dalasan Ibu Sagodrah anggenipun kagungan kersa bisa lulus arahayu kalis saking pangrencana Allahumma amin. Dendene kur.
Ayo Mbak Toya. Bagus. Aku limutnya. Ana. Bagus. Ayo Kur. Budal kerja. Lek kerja neng ndi? Lho kok neng ndi? Budal kerja maca bismillah. Lah, iya terus nih. Budal kerja. Maca bismillah. Mulih kerja. Maca alhamdulillah. Budal ngaji. Maca bismillah. Bapakmu mati. Alhamdulillah. Ora dirungokne kupinge to. Bapake mati innalillahi. Pekok kuwi lho. Lha apa kok? Bapak murung tau mati. Loh, ngapa? Bapakku wis tau mati. Terus Mati geletak lu beras teko geruduk-geruduk. oh pekok. Lek Hapsara, Koncone Hapsari. lek Bathara, Koncone Betari. lah lek Dewa, Kancane Dewi. lah lek Pelon. Entek apa lho? Ati, ngono. Arep Lek usuk. Pak Lurah ngurusi desa. Nek Pak Carik ngurusi tanah warga. Lek Pak Mudin ngurusi tiang sedo. Nek Pak Soleh nglumpukne rondo. Kocok lupa rondo iki ngopo? Ora ngerti karo Pak Soleh. Piye piye Pak? Pak Soleh iki lek anu nglumpukne wong ya. Sik. Napa Mas? Iki kudu dicethake. Lho nggih ta. Nglumpukke rondo iki kon ngopo? Maksude nglumpukne wong niku dipilih rondo sing wayu gedhi-gedhi dilumpukne. Heeh, Terus? terus Oke terus didelikne Mas. Dia apa? Eh? Dia apa? Wis engko tak WA wis. Enggak apa-apa. Nek Pak Lurah gonceng seniwati. Nek Pak Carik gonceng penyanyi. Nek Pak Mudin gonceng bunyai. Pak Soleh kok gendak banci. Ya penyanyi no. Sok banci. Lho banci ora iso nyanyi lho Mas. Oh, ora ngono. Zaman saya nek ludruk ke tukang ngeterne. alah. Nang gedhong ludruk sewan ke lho Mas. Ngoten iki lho. Mas, Nggih. nuwun sewu dipun selingi lagu nggih. Oh nggih, nggih. Nggih. Mara coba aku Aku mesak. ki engko nek rambe ulihno ya panggane kene. Wis ora apa-apa nang kono. Aku mesake Wis Mary. jan muk Truk. setengah. Wis. Truk. Oh diajeng. Kene-kene wong ayu Sri Tanjung. Ora nek Sri Tanjungan. Pun kakang. Aku wis kadung nesu. Mer. Paling ya dipedhok dalan. Lho lah iya. Mary. Aja lungguh, Dudu aku. Ora leh lungguh. aja lungguh sik no. Lah mutung. Ora. Duduk. Niki cara Jawane nesu Mas. Nesu to ora sida berbuat kaya ngono tak Delok. rewangi polahku ning gubuk nek ku ngresiki paku, nek ku ngresiki apa wingonoan wi mang. Lah pola awakmu penak, lah sing legrek aku ngono to. Sik. Lah aku Mer, ora Mary. wis kadung waktu Mer. mbah Mary. nesu. Mer. Nesu. Ngersuk apa ngresiki konoan iki konoan apa?
Mau lho sing reget-reget mang. Mary niku biasana lho bojange ora padha karo sinden-sinden lho. Lah ngopo? Sindene lek nesu kan ya ngembeng Sungkawa jenenge. Lah niki lek nesu no ngebong bantal. Lek umat udo barang. Lah niki nate dados dokter to, Mas? Dokter. Nggih, kula mriko suntik ngono disuntik jebret mboten iso mampet to mau wantur ngoten. Lah niki dos pundi niki Ibu? Langsung dimut. Lho kok dimut? Sing dimut Dimut nggih sing mantul niku wau tipake suntikan. Terus Langsung mampet. Lah terus kok mulih matur nuwun. Lah kula balik malih. Anu, Bu, kula pipis mboten saged mampet ngono. Matamu kuwi ngono. sing para coba luwih- sakmenika nun sewu Nggih. minangkani pamundhut lelagon Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Ha nggih, versi Banyuwangi. Lah niku api lagu anyar iki, sip iki. Gerajakan Banyuwangi iki sip iki. Lagu anyar iki wis mening pokoke. Senajan to menika jadul dalam arti zaman dulu, Nggih. ning kita menghargai karya cipta orang lain. orang lain. Nggih, Gerajakan Banyuwangi niku sing ngeten niku to, Mas. Piye piye piye. Gerajakan Banyuwangi. Terus? Raimu bengi. Raimu dhewe iki. Kancane nyawang aku karo mlenteng. Mara coba gendak aku Erni. Sok Sapa? Mbak Ana. Hah? Mbak Ana, Mas. Woh. Ana. Ana Purbaya. An. Iya, dalem. Mary nesu ki lho. Lah ngopo? Aku ora ditekoni sewengi iki. Ana. Dalem. Mara coba iki ana pamundhut Gerajakan Banyuwangi saka Pak Slamet kudu diaturke ning minturut dawuh pengendikane Bapak Soleh los Pak Campursari. Ya. Sing penting wayangane titik engko setengah papat bar terus ruwatan. Sing ruwat sapa? Ruwatan. Yo saiki rayu ana. Ayo Nduk, dirayu wong loro. sepatono Amun digarap wong loro. jeng ana men jumeneng disepoti. Oh, wis Adek. adek. Lah wong An. digeret karo jidul. Ana, Lah lah urung disepoti kok ngadeg. lah digeret kalian iki. Kok sik Wis sepati. Balik. lungguh sik. Ojo kasar. Dadi men pantes men kaya dalang-dalang. Lah, ngoten lho. Ben ketok empane Serep. ijang ngoten. Yuk. Jarane eci. Yo le. Le. Jarane. Ho. Jogetian. Yo yo. Oh, mati. Jek jek. Jek jek. Jek jek. Hey. Hey. Ye yo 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 ye. Cek dong, cek cek. Turun Samar lek kleru aku. Nduk, Turut lurung. Ora wis. Ora wis tak terusne kok. Ora ngono. Anawe krungune apaan? Turuk. Turut, Loh, Mas. loh. Turut. Pak Wah, turut. sirku lho ora tak lahir nih. Turut Malah dilahir. lurung. Aku iki paham Mas Rine. Kowe ora ngerti dalang lek cetha ya sing ngene iki lho. Lah aku ki Dalang sing cetha ngene, apa eneke, Mas? turut lurut. Ya kuwi bener. Gerajakan co. Gerajakan Banyuwangi. Minangkani pamundhut saking Ropo Mas Slamet. Jogetean. Asik. Gerajakan Banyuwangi Aino wangi
Malam Cok. Yup. Asik. Yehehehe. Loh. Bagus Le. Gending asli. Ah, apik ana Purbaya. Dan nggih. Suarane apik, joget apik, bocah ayu. Nun sewu bujange niku Pripun, Mas? wonten bisikan saking Pak Soleh. Nggih. Nembe dibisiki Nggih. dawe campur sanine los Kang Jidul sampai no dalange niki campur sanine los lakone titik ae terus kan ngetuki jula-juli sing batu center. Maksudnya batu center Nek usang. Manut. Santer. oke kan jula-juli ngoten lho kados Iya. lodruk lek hobine Pak. Nah, iki iki- lodruk. Lah ngotak aku wis lembisi kapan kowe ning kene kok. Lah cetas lho. Aku ora ngapus Lah iki Bu. jelas bawa iki. Nggih. Jula-juli Mas. Seneng kamu nyuruh apa nyongo? Nyongoe. Nyongo Mas. Wis tuwek ora kuat nyuruh. Ya. Iya Le. Didacos e bujange nggih. Diaturke. Sarip tambah oso. Ayo ngono. Dadi iki tukono guyu ben ndak ngantuk. Ora usah kok kongkon 150 pemerintah. Jagomu iki jalumu ya guyumu. Mas Bowo, Dalem sampean iki idolaku. napa to Mas? Tenan no, aku biyen iki nonton Ludruk iki lek dagelane udu sampean no rumah saku kok. Walah, sampean gedhe udon. Ora ngono. Kok pasang tombok tenar ra mbledos. Ngono lho. Ya, Awan-awan kok mangan tahu ngombe jamu lalape bongkotan. Jong bayi. Raimu ya silit kethek. Kok silet ketheke meru nglunasi mobilmu kenyih lho. Buka rahasia tak pecok cangkemmu. Iya. Wong nasi mobilku lho, Engko lek- awakmu ya melok numpak. Engko lek- Mendino tanggapan ning Malang ning Blitar ya karo awakmu sak mobil karo aku. Sak mobil apa potong bensin lho Mas bayar aku. Ngono wirang-wirangne kok duduane wong lak tapuk raimu lho. Wo, Bowo. Aku ten lho bojange niku. Bowo. Halo Mas. Bowo. Nggih. Lah aja tur teh ngene jane ndak Nah, penak. tiyang niku sanjange mboten oleh bohong. Heeh, bener. Napa entene? Pancene ya ngono kuwi ya. Nggih ngoten. Pancen keranjingan. Tapi kan cair. Cair kok ngene Pak Soleh nek genamu caire penak. Nggonmu nggenku lho caire angel ndegeli lho Mas. Aku wis ping pira 3 bengi lho rung dikake iku tak tak genepi ngene Pak Soleh. Lha iki padahal karo bojoku jagane nggih bayar listrik ya Mas. Ngono ki awakmu karo aku berarti ndak lahir batin, aku kok wirangne ning panggung tak tuwapuk pisan. Lah sing ra lahir batin ki sapa? Nah, iya diterusne. Yo, Engko tak tambahi.
Iku Ora kok Cak. tambahi 50 sik. Tambah keset rahim. Ora kok ditambahi. Tambahi piro, Mas? Tambahi omongan elek. Nah, biasanya tambahi pisuh barang ngono kok. Gel. Ya, Nyantai ya awake dhewe mergo sampur sarine kon lolos. Iku mono Cak cuma guyonan. Sing ngendang entut. Apa? bene. Tukang ngendang kok ambehi. Pancen bocah cilik kok. Tapi yogone ganteng-ganteng kok dibawa. Yogone ganteng. Padha aku ya. Oh diangkrek iki. Jeneng madan-madani. Cilik madani aku. Yuk. Mangan melon setengah mateng, rondo ringin anom. Kuning-kuning. Setengah mateng. Pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula. Lobes kontol baris Gotong royong nyambut gawe. Aku nek ndelok siaran no televisi Wih, akeh bencana alam ono endi ngendi tembel apa. Lali lho, batu center kok ditagih tenan lho. Ngono to wiyah ya karo mangan. gunung meledos lan gempa bumi banjir bandang Bacot ki jula-juli kretek. Oh oh yo. Ya yo, ya yo. Iku nandhane dolor donyane wis tuwa mulon sing ati-ati momong jiwa raga Agus. Awo. Tuwitik. Yo sandiwara tutur tinular Bagus. Keraton Majapahit iku nek sing digelar Kamandanu sing dadi pendekar pilih tanding wis kawentar tok Yeah. adil duwe aji segara geni bojone ayu jenenge Rak Dewi Sambi Kamandanu ora bisa kawuni duwe anak siji sakawuni terus mati sakawuni pancene ya ayu ya wis cocok nek dirabi Kamandanu duwe aji-aji tangan 1000 anake banyak kapuk karo putri tunjung biru Ronggo lawe duwe keris megalama Dewi Sambi duwe aji tapak wisa Kamandanu duwe pedang naga puspa paringane empurano baya kula dhewe ya duwe pusaka siji sing tak domo-domo ngalor ngidul pusakaku tak gawa tak gawe nyepaki nek ana randha tawa-tawa pusakaku pancene ampuh liyer wong gedene cuma sak batu senter iso modot nek iso mungker nek ngeneki bengi esuk langsung tenger-tenger namung semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun ngapura Eman
ayo nandur sing kena pangan. Nggih, napa Mas? Ah, sembah nuwun. Nggih, sami-sami. Menika kala wau atur lelipun nduk dalan. Ayo nyap mapakne sesaji ana ngarsane Kang Sinuwun. Kowe sing dupa kumelun ngeneng tiasang apeke kawangku sagung jajan nanging sanget anggip kipi sang resikane putra kang anjok saking wiyadi siniket ingkang lagya anawung bendu Nalendra Astina Gya miwiti nggenya mangsah semedi paladi bendu plek sedakep salukutunggal nutupi babahan awa nawa sekawan ingkang binikas sajuga sinidikara anut laksitaning Barata tandha datan katarima pamintaniron Nalendra Ngastina ing sajroning sanggar pamelengan ana ganda amis arus bacin sengak bocap Rekyawana Patih Harya Senguni hangawe sangyaning para sata Kurawa kawis tinggal beta umbul Candrasa yeah. Sama
Yo! Loh. Andini iki senggak ya iso. Yo. Keprake ora tenanan. Nganggo anu. Tutuk gamelan. Beh masku isan. Lah iya. Monggo aku dikongkon karo kakekne Semar ki ijen tanpa ruang. Musuh Kurawa 100. Wah. Kakekne Semar ki apa pancen kepengin ngloropake Petro apa piye?